Wah, ngagrah bergagah kuwi ondo mentang nang gede. Sapa iki? Takon karo aku Sinopati Ndrawati Satra garba ruci Raden Hari Setyaki. Setyaki tambah yuda, Yuyudana. Wresniwira, Singa Mulanjaya. Oh, lah salah kebarat jenenge akeh. Bali takon karo kowe sapa? Aku kesetting Benari Durga. Aku Tumenggung Panigas Jangga. Tumenggung Panigas Jangga. Yo, kowe arep gelem minggir apa ora? Pancen iki dalanku, kowe sing kudu minggir. Lho. Ayo kowe minggir. Semar ora kena. Mbacutke karepe kowe bakal bangun kayangan. Ditenono kowe. Aku ora nrimake yen to kowe arep kiri kuda karo Kakang Semar kowe bakal bangun kayangan. Ajange dadane Setyaki. Oh, babu arep opo? Lena pandhem tebak dadamu dadi randra bojomu. Singalena marap teng lalis Panigas Jangga. Sanjak siramu kuwi yo patut. Bahaya. Koko Prabu wonten dawuh Yayi. Dereng ngantos pura anggen kula kaliyan Paduka raosan bab Kakang Semar Badranaya teka menika atmajanipun sowan. Wah, Kanjeng nukas tenan sing ndelok iki ya badana iki ya. Inggih Yayi. Menika mboten pangeling Petruk kaliyan Bagong ingkang sowan wonten mriki. Wah, bajigur. Wah, semene isine wong tok. Nganti ora kena dipiyak. Mergo do topenan kabeh. Gong. Menengo sik. Ora, Tuk. Aku mung gumun ya, Tuk. Gumun piye? Wah, jan. Ora kaya adat sabene. Lah adat sabene lah aku yo padha wae ngono wae. Wes sembuh. Turun sewu iki mbuyo nyandang nganggo iki mbuyo sing bener. Maksudnya lho, ya liyane iki nganggo jas, liyane nganggo jaket, pecisan kok kowe kaya ngono kuwi apa tobledeke ngono kuwi. Terus semiran terus nganggo iket ngono kuwi. Wah, iki style saka daerah nggonku kene. Wo. Iki wah aku ki ngenalke pakaian lurik iki, Tru. Wo. Saka Yoja iki khase, Tru. Iya. Tenan kowe. Iya. Wah, anggere aku nganggo klambi lurik ngene iki terus tak bledhahke. Iya. Terus ditenono anggere mripatku ki wis abang. Iya. Wah, aku karo kanca-kanca mburi mengoperasional dodol kaos karo streaming ki aku. Oh, tenan. Mula wae. Nono sing kenyang tak tutuki kok. Iya. Aku main pukul biasa. Pono kawan menengo luwih dhisik. Ya nggih sinipun. Iya. Petro wonten dawuh. Ana sore-sore sowan nggih nuwun sewu. Prayoganipun dipun bagiaken kanthi rasa lan raos ingkang sekeca riyin. Iya Petro padha raharja sak pratamu. Nggih. Sadèrèngipun nuwun amit pasang Kalimantan Tabi tinebina kula diri Demawah ing Tawang Soang. Linepat ing Tolak Manu. Kepareng kula anambi Dewa Paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Puntadewa wonten negari Ngamarta Sinuwun Prabu Darmakusuma. Iya Petro nggih. Kepareng pangestu Paduka wilujeng pisawanipun ingkang abdi pun kapetrukan. Iki pun Petruk Kantrong wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten manggilan setunggal punawa nggih kula sowan musuh jagatika. Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Puntadewa. Duk. Gayamu Ratru wis ben kaya ngene iki men kaya nayaka men kaya patih. Ha iya.
Iya ya Petruk ingsun tampa pangestu Kutampanana nggih kula pundika jimat paripe ndayana ning kasantosan. Parang pangestu paduka kula cancang puceng min dumawing wijang rumeketing merdaya ndadosaken cahya nercahya daging raga jiwanan sinuwun matur sembah nuwun. Iya Petruk prayogakna nggih sampun boten kirang prayogi. Bagong padha slamet kamu. Pangestunipun sinuwun Puntadewa anu nggih. Walate eling kowe angger sing jenenge Pintu ki ngantuan. Mula kula titeni niku. Iya Puntadewa, sinuwun Puntadewa. Iya Bagong nggih. Berkah pangestunipun sinuwun ing Amarta wilujeng sowan kula sinuwun mboten enten halangan setunggal napa ya niki wau rada diubeng-ubengke. Lho. Sebabe apa Bagong? Ah, kula wau niku jane pun mriki dhisik dhewe. Iya. Ning kula kon bali. Jare teng kelurahan ngoten. Iya. Lah kula arep bali teng kelurahan dalane pun ditutup, diubengke metu sing sisih wetan melih. Iya. Akhire bali ngulon meneh. Waduh, mubeng-mubengan. Iya. Sangka padate pengunjung, sangka ramene antusiase para warga masyarakat. Iya Bagong nggih. Duh kula jak omongan Jawa padha ana sing mudeng. Kula mau tumbas, malah tumbas tu apaan? Anu niki lho. Malah kula di ureng-ureng kalih bakule. Lu tuh goblok, lu tuh gak sekolah. Lu tuh PA, ngoten niku lara ati kula dionek-onek kalih bakule ngoten. Lah saking kowe iki ora iso interaksi. Wah, jan aku ki bola-bali ta, Tru. Aku ki introvert. Wah. Nek jak omongan nang khalayak umum ku aku ki blas ora dadi. Lah ya kowe iki ya mulane ya ajar. Iki wis ngerti kowe iki cah desa kampung. Kowe nek ora jak dolan ning kutha iki sinau basane kutha kepiye, carane srawung ning kutha kepiye. Wah, ya wis tak sinau ya mesti ora dadi Tru. Kita jatahe wong katrok ya katrok ngono wae. Ha iya, wis ora iso aku nek kon kaya wong kutha asli ora iso. Iya. Bekti kula kanca sinuwun. Iya Bagong pangestuku Tamanana. Nggih sampun kamula pundi nggo jimat. Parepi njenengan kasantosan. Iya Bagong prayogakna nggih sampun boten kirang kepenuk. Iya. Petruk padha kanthi raja sak praptamu pangestunipun Sinuwun Durawati. Iya. Wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya pangestu Tamanana Petruk nggih kula pundi nggo jimat paripe prayogakna sampun boten kirang prayogi. Bagong padha slamet anu ngadiran lho. Bagong padha slamet lho. Oh slamet tak kira kuwi nakoki kula slamet padha wajan. Senengane iso kaya ngoten niku sampeyan niku. Nggih wilujeng sinuwun mboten enten alengan setunggal punapa. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestu Tamanana nggih. Kula tampi pundi go jimat paripe ndaring kasantosan. Bagong Petruk padha slamet pangestunipun sinuwun Mandura. Ya. Bekti kula kunjuk pangestu Tamanana nggih kula pundi. Nggih. Bekti kula kunjuk sinuwun Baladewa. Ya Bagong tak tampa pangestu Tamanana. Nggih kula pundi go jimat. Getak. Getak ya ben sampeyan ya getak karo aku kok. Tua aku mbangane jenengane. Ngene-ngene kae kere-kere ae, elek-elek ae dhisik jaman sampean coblosan. Nalikane sampean ider amplop. Teng perkaka mangamplopi ben nyoblos jenengan. Kula ki melu nyoblos. Malah kula nyoblos bola-bali. Mriki tak coblos, mriku tak coblos. Ganggen mriku niku nggih tak coblos. Apane gambare niku lho. Dadi peluang suarane panjenengan menika kathah. Mula jenengan nek getak karo kula iki jare rada lara ati. Wis ora urusan ora caturan kuwi. Wah ya wis ora mboten sida. Petruk padha slamet. Mesunipun Ndara Werkudara slamet. Wilujeng kula den bekti kula kunjuk ya pangestu Tamanana nggih kula pun ndika jimat paripe ndaring kasantosan Bagong padha slamet wilujeng Ndara Werkudara ya
bekti kula konco Bagas suku Tampanono nggih kula pindhu anu pundi Petruk Bagong padha slamet tekamu pangesunipun Ndara Janaka bekti kula konco nggih bekti kula konco Ndara Arjuna iya Petruk Bagong pangesuku Tampanono kula pundi anu den nggih kula pundi Ndara Bagus Permati Ndara Bagus Permati Ndara Janaka iya Bagong nggih Petruk Bagong padha slamet tekamu Petruk Bagong padha raharja sak matamu Petruk maksudipun Ndara kembar Ndara nakula mewah Ndara Sadewa wilujeng bekti kula kunjuk Ndara ya Petruk pangisuku Tampanono Petruk pangisuku Tampanono nggih kula punika jimat wilujeng berkahe Ndara kembar iya kembar ngiwonengen lambemu kok wah nek kembar ki yo ngiwonengen iso ngarep mburi kok wah ya kok dicak dhewe coba nek kembar ya ngiwonengen lambemu ora bekti kula konco Ndara kembar Bagong pangisuku Tampanono Bagong pangisuku Tampanono Bagong nggih kula punika jimat kowe gek matur apa wigatine iya iki aku wah jane mau kowe awakku piye iki sedina aku mubeng to aku ning ya bejo ning aku awor-awor sinden dadi aku njepet to iya ora apa-apa tenan aku nah iya to tenan aku jan wis ning ya ora apa-apa wong kabeh iki sedaya ha iya ya matur apa wigatine sing kowe iki minangka lidah sinambuke saka Bapak Semar ning Sinuwun Puntadewa iya Kang tak matur Petruk nun ana wigati apa sore-sore sowan tanpa ditimbali ning masewakan negara Ngamarta dina iki Petruk kepareng matur nesanipun Sinuwun Puntadewa sepisan kula ngaturaken tebas Siti Sekul binutring ron klapa apurun tampa bilu wonten lepat kula anggen kula matur marang sujengandika Kanjeng Sinuwun Prabu Puntadewa iya Petruk ora dadi ngopo nggih ndung kapangka kalih sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak nanging sowan kula menika dapur dipunutus dening bapak kula Semar Badranaya wong atua kula Ismaya utawi bapak kula Nayantaka bapak mutusan kelawan kowe Petruk nggih banjur apa kang dadi wigatine kula semanten ngaten bapak nimbali kalih kula Petruk wirene kowe tak omongi ya Dole kowe sowana ning negara Ngamarta aturna salamku karo Sinuwun Prabu Puntadewa lan jalukna pangapura merga aku wis 7 sasi ora sowan netepi kewajiban negara Ngamarta aku janjane ora kok ateges aku wegah ora kok ateges aku mbalela kowe ya ora Truk ning pancen ana gegayuwanan pancen ana perkara sing kudu tak prihatini aku kudu laku prihatin nganti aku kudu ninggalke marang kewajiban kadonyan kaya to dene nggonku sowan ning Praja Ngamarta aku 7 sasi ora sowan Petruk lah gegayuane jenengan apa Pak sing baku kowe gelem sowan ning negara Ngamarta ngono Petruk nggih mila kula mriki nika dipun utus dening bapak kula Semar Badranaya wondene apa wigatine bapak ngendika nek bapak ndek gegayuhan menika bapak ngendika kalih kula iya kepiye Petruk ngeten gegayuhane napa Pak kula takon ngoten bapak mangsulan bapak mari mandikan aku ki mung kepengin bangun kayangan Petruk bangun kayangan iku ora kok wujude papan sing magrong-magrong papan sing gumerlap mawa cahya senesutya ngsedar pating celorot pating sumebyar kuwi babar pisan ora aku ora arep bangun kayangan sing jeneng kayangan ki wujuding tempat-tempat wisata kuwi ora Petruk aku ora arep bangun kafe aku ora arep bangun tempat karaoke aku ora arep bangun papan aku ora arep bangun gedung aku ora arep bangun omah ning sing tak maksud bangun kayangan ki ya Petruk ngerti ya iki sing tak maksud nggonku kepengin bangun kayangan ki mujudke papan sing ayem tata titilan tentrem kebak kaendahan kebak kabungan kebak
bak kesenengan ora ana wong sing padha regejekan anane mung masinamatan daya dinayan ngayomi siji lan sijine manunggal tetunggalan bandul ngrompol guyub rukun gugur gunung dadi siji manembah nang ngersaning Gusti kang karya jagat lan sumuyut ana ngersaning Nalendra. Iya ngono Petro nggih. Dadi aja salah paham Tru, aku arep mbangun kayangan ki udu kok kayangan sing dilungguhi para dewa kuwi ora. Ning kayangan ki mujudke papan sing indah, papan sing tentrem, kayangan sing tak karepke kuwi ateges kayangane para kawula masyarakat, ya morale para warga, ya para kawula ana ing negara Ngamarta sing bakal tak bangun, sing bakal tak dandani wekasan bisa urip ayem tata titilan tentrem pindhane kaya dene urip ning kayangan. Ngaten niku. Iya. Lah mila kula nyuwunaken pangapunten awit Bapak kula Semar Badranaya 7 sasi Sabta Candra dikanggan sakmenika mboten sowan wonten ngersanipun Sinuwun Puntadewa kula nyuwun pangapunten nggih sinuwun. Iya Petruk ora dadi ngomong nggih. Jalaran pancen bapakmu ya uga duweni kewajiban sing pancen kudu dilakoni nggih. Ning senes niku senes mboten namung niku ingkang badhe kula aturke. Iya. Cerita ngendikane bapak sing kula aturke niki mau tesih enten sambunge, tesih enten terusane. Ngono Petro nggih. Bapak ngendika kalih kula. Truk nggonku kepengin bangun kayangan iki mau iki ana sambung rapete karo para Pandhawa. Jernyatane para Pandhawa kenging minangka pengayoming kawula sak praja negara Ngamarta, para Pandhawa kuwi sing minangka pemimpin utawa para Pandhawa kuwi sing tansah ngayomi, sing tansah njejeke marang adeging kraton negara Ngamarta. Mula Truk kahanan negara Ngamarta sing tak sawang kok koyoke wis ketaman pagebluk, kok koyoke wis lali karo panguwasaning Dat Kamorwing Dat iki mau kepengin tak dandani supayane padha iso manembah mapan manunggal tetunggalan dadi siji manembah ngersaning Gusti kang karya jagat wekasan Sinuwun Puntadewa ora lali karo kawulane. Ngono Petro nggih. Ning enten setunggal perkawis sing dadi grundelaning manahe bapak. Apa Petro? Niki siji syarat srana sing bakal ndadekke srana rancaking bapak nggihipun bangun kayangan. Apa? Nggih menika mboten sane kejawi amung bapak ngujubaken donga mawi pusaka negaring Amarta inggih minastan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Mewah para Pandhawa kedah rawuh wonten ing Karangkadempel, bapak nedya miwiti mbangun negari, bapak nedya miwiti mbangun kayangane para kawula, para warga masyarakat. Dipun wiwiti saking Karang Pradisan, dipun wiwiti saking Karang Padusunan, teges miwiti saka perkara cilik. Mengko saya gedhe mundhake bakal nuwuhaken katentreman wonten madaning Kutagara. Mila malih-malih menapa sinuwun, sowan kula menika namung badhe amboyongi tuwin nedya nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Amboyongi rawuh jengandika Sinuwun Prabu Puntadewa sak kadang Pandhawa rawuh wonten negari utawi wonten padukan ing Karangkadempel sinuwun. Sinuwun Durawati sing maju. Anu nuwun sewu ingkang majeng. Ya Petro nggih. Enten apa sinuwun? Tro nun. Paripeksa sing aku kudu sing maringi wangsulan karo kowe. Oh nggih. Babakan bapakmu ngore kepengin bangun kayangan. Oh nggih. Kepripun sinuwun? Petro wonten dawuh. Yektine aku ngluputke marang makartine bapakku. Lho, luput sebabe. Bapakmu ki ngatasé derajating kawula. Derajating Panakawan, monggo bapakmu kuwi derajating aceplek, bapakmu kuwi mumung batur. Nggih. Teko kepengin bangun kayangan lho, sing dienggo ragat bapakmu kuwi apa? Bapakmu kuwi kawula cilik ana sambung rapete karo para Jawata sing mapan ning kayangan. Lah kok bapakmu ragah-ragah arep bangun kahanan ning kayangan kuwi salah kaprah tumindahe bapakmu. Lho nuwun sewu. Sik. Kula wau matur kowe lho sinuwun.
Kula mau matur kathah bilih bapak anggenipun kepengin bangun kayangan menika senes kok kayangan papane para Jawata menika babar pisan senes. Ning kayangan sing diwestani kalih bapak, kayangan sing dikarepe bapak, kayangan sing dimaksud bapak menika morale para kawula, jiwane para warga masyarakat sak kawula sak negara Ngamarta niku sing ajeng didandani kalih bapak. Mergo bapak niku rumangsa kawula cilik kok wis ora digatekke karo nalendrane, mboten digatekke nuwun sewu kalih ingkang kawogan inggih menika pun sinuwun Puntadewa. Ning bapakmu nyalai pernatan hukuming alam. Lho, kok nyalai pernatan hukuming alam? Siji, bapakmu derajating Panakawan nggih. Angka loro, bapakmu raga-raga kepengin bangun kayangan. Mongko kayangan kuwi papane para Jawata. Kawula cilik kaya bapakmu ora pantes yen to bakal bangun kayangan. Aja meneh kok bangun kayangan. Bapakmu munggah kayangan wae mesti wae ora bakal dimenangke dening para Jawata. Mula kowe baliya, kowe ora usah dadak. Kowe ora usah dadak. Neka-neka arep nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamusmi yang jimat Klimasada. Merga Petruk mangertiya. Ngertiya sadurunge kowe sowan ning Praja Ngamarta sing tak rembug karo Yayi Prabu Puntadewa iki mung babagan bapakmu sing 7 sasi ora sora ning negara Ngamarta. Lah bareng kowe matur bapakmu duwe kegayuhan kepengin bangun kayangan. Ateges bapakmu bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Mula nata Ndarawati babar pisan ora nrimakake. Aku ora nrimakake. Kowe bali ora usah dadak nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Klimasada. Bapakmu mung arep bangun utawa bapakmu mung ngurusi marang karepane dhewe teka nglirwake kewajiban kaprajan nganti negara Ngamarta ketaman pagebluk Petruk. Kula kok mletik ati kula kok lara atiku panas penggalihku. Sareng kula midhanget ngendikane Nata Ndarawati sing jare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Petruk, kowe ora malengkere. Anu niki gatela. Ora malengkere. Ngarepe Yayi Kresna ora malengkere. Mboten. Nuwun sewu, kula kok panas ati kula sinuwun. Ngendikane jenengan awale can wis sajak arep nyingkirke karo bapak. Lho, nyingkirke karo bapakmu kepiye? Nuwun sewu. Bapak niku kula ngakoni bapak derajating Panakawan, bapak derajating Ngaceplik, bapak niku ming batur. Ning kula mun matur bola bali, kayangan sing dimaksud bapak niku senes kok kayangan papane para Jawata niku mboten. Ning kayangan sing dimaksud bapak niku jiwa lan moralipun para kawula sak negari Ngamarta. Lho, bapakmu nggunakake tembung bangun kayangan. Kuwi mengko ora tan murung bakal dadake sarana gara-garane kayiwangan. Pekasan bapakmu padha karone wis kembari marang panguwasaning para dewa. Nuwun sewu. Dewa kok rumangsa dikembari panguwasane niku napa bapak niku rumangsa duweni perkara karo para dewa. Lho, dire piye? Nuwun sewu tata dipun titi priksa. Anggenipun bapak mbangun kayangan iki niku sing ajeng dibangun morale para warga masyarakat, morale para kawula, ora kok kayangan papane para dewa niku mboten. Niku nuwun sewu mumpung kula tesih sabar lho niki. Niki mumpung kula tesih sabar, tesih isih sabar kula tesih, kula mung lungguh, kula mung ngadeg. Niki kula mung ngelikke kalih panjenengan. Kula nuwun sewu, kula matur sae-sae, bapak kepengin bangun kayangan sing diwestani bapak, sing dimaksud kalih bapak jiwane para kawula. Senes kok mampane para dewa niku mboten menawi sing andika nglepatke tembunge bapak arep mbangun morale para warga nganggo tembung bangun kayangan niku diluputke mboten masalah. Merga alasan lan sebabe bapak kepengin bangun kayangan niku bapak ngerti, bapak ngrasake kahanan ayeme urip teng kayangan. Mula bapak mencerminkan jeneng kayangan kuwi dadi mujudke papan sing ayem tata titi lan tentrem, ora ana regecekan. Pekasan kalih bapak dituwangke teng jiwane morale para kawula sak negari Ngamarta. Ora kok bapak kepengin bangun mapane para dewa kayangan Suralaya niku mboten sinuwun. Niku babar pisan mboten. Niki kula nuwun sewu gandeng niki teng mriki kathah lenggah priagung kula kepeksane mboten saged nesu. Kula mboten saged nesu arepa kula lara ati, arepa kula rada mletik ati kula.
kok ngrungokke bapakmu ki ngembari panguwasaning dewa. Lho nuwun sewu, bapak niku ya dewa kok. Bapak kula niku ya dewa, padhake bapak niku Sang Hyang Ismaya. Kula nuwun sewu paduka mboten sah. Nika-nika arep murungke gayuhane bapak. Tru, nun. Kowe tak omongi ra ngeyel. Pripun sinuwun? Bapakmu rasa dadak bangun kayangan. Bapakmu ming kamula cilik, bapakmu wong elek nyolo mripat. Arep bangun kayangan sing ragat bapakmu apa? Lho nuwun sewu, lah wis cetha ngono kok ragate siji Pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada, angka 2 Pandhawa rawuh teng negara utawa teng padukuhan Karang Kadempel. Niku syarate niku. Lah tur nuwun sewu panjenengan niku sanes Nalendra Ngamarta merga sing kagungan Pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada menika namung para Pandhawa ateges sinuwun Prabu Puntadewa. Nuwun sewu. Nagan sekeranjang koplak pangendikane Nata Ndrawati nanging mboten badhe kula agem. Ning arep mung sak kelimah pangendikane Nata Ngamarta sinuwun Prabu Puntadewa badhe kula agem, badhe kula pidhangetaken, badhe kula gugu sinuwun. Rasa sinayang manggulung mentonaken dewe kramanira. Oh, Petro nun. Waduh sing gedhe pangapuramu ya Petro, mboten napa-napa. Aku njaluk ngapura nggih sebabe mergo aku wis wani ngarani bapakmu. Nduweni niat lan gegayuhan sing ora-ora nggih mboten napa-napa. Wong urip niku wajar kadang enten dhuwur, kadang enten ngisor. Aku pilih nang dhuwur kok, Tru. Iya. Nang ngisor wae, Deng, nang dhuwur kesel. Oh iya. Nang ngisor wae, mengkari meneng wae sing obah sing dhuwur kok, Tru. Iya. Lambemu ora kok wae tenan kowe, Tru. Nggih mboten napa-napa sinuwun, malah kula sing nyuwun ngapunten kula kok sajak malah krek ngadrek ora dadi kapa Petro. Ning mangerti ya pripun? Bapakmu arep bangun kayangan kuwi sayektene wis dimangerteni dening para Pandhawa lan wis dingerteni dening Nata Ndrawati. Nggih kersanipun. Lan iki mamaku sak pirembagan karo Yayi Prabu Darmakusuma, aku sak pirembagan karo Yayi Prabu Puntadewa. Yen to Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan mesti bakal nggunakake syarat srana ya kuwi Pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada. Nggih keparengipun. Petro wonten dawuh. Kowe nunggu ana ing sak njabaring pasewakan utawa kedaton negara Ngamarta. Nggih keparengipun. Entenono mengko sak bubaring pasewakan ya panjenengan ingsun dhewe ngaturke saka Yayi Prabu Puntadewa ngaturke wujuding Pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada nggone srana bapakmu bangun kayangan Petro. Kagat risang kabeh anggone nangkul kinempet-kempet dosang retaning bawana. Oh. Berarti niki diparingke niki. Iya, tak maringke lho, nuwun sewu. Andek puno kok mau dadak nganggo jenengan ngelek-elek bapak kula merga yen to ora nganti srana ora nganggo srana kang kaya mangkono bab kowe ora bisa mikir. Oh nggih ngestaken dawuh ning estu to sinuwun. Iya napa niki sampun wonten persetujuan saking Sinuwun Puntadewa? Wis ana Petro. Oh nggih Gong nek ora wae dhewe ngenteni ning Tampel Mates negara Ngamarta wae. Ngenteni apa? BLT apa? Du. Sinuwun Ndrawati sing bakal maringke wujuding Pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada. Kuwi tenan apa kuwi? Tenan. Gek kowe ya percaya? Percaya. Wah. Kudu dirembuk iki, Tru. Lanjur piye? Ya wis aku lagi mengrembukane. Oh iya. Oh nggih, sinuwun ngestake dawuh. Nek ngaten kula karo Petro nyuwun pamit. Nek ngaten kula kalih Bagong nyuwun pamit, kula tenggo teng sak njabaning kedaton negari Ngamarta. Mugi-mugi sak mangke paduka saged paring katerangan gumathok babagan syarat srana anggenipun bapak nedya nglampahi bangun kayangan sinuwun. Ya Petro sing ati-ati, aja kaya bocah cilik Petro.
mangung jiring sata Kurawa kambak kongges sura kadete oh Koko Prabu wonten dawuh Yayi teka paduka atur dura kelawan pun Panongawan kula nuwun sewu kula kok mboten trima Kakang Semar nedya mbangun kahyangan menika kula mboten trima ning gandeng menika kawontenan pasewakan nek kula arep nesu kula arep ngelek-elek karo Kakang Semar kok rasa kula mboten tekan mula petruk kalian Bagong kula semayani nedya kula paringi wujuding pustaka Jamus Miyang Jemanik Lima Sada sak bibaring pasewakan inggih nanging menika kirang trep Koko Prabu kula nuwun sewu paduka Yayi Prabu sampun kendel kemawon Yayi Prabu Puntadewa sampun ngantos tumut-tumut perkawis menika katentreman ingkang nedya marantasi inggih ingkang Raka ing Ndarawati inggih Koko Prabu mila kula kalian Koko Prabu Baladewa nyuwun pamit inggih Koko Prabu ndherekaken tindak paduka Yayi Prabu nyuwun pamit ngatos-atos sampun kados lare-lare Koko Prabu kepiye mungguh miturute siadi babagan pakartine Koko Prabu Kresna yen to tumrap Werkudara pakartine Kresna kakangku kuwi luput sebabe Kresna kakangku ora mawas sapa sing nunggoni kelawan jiwa ragane Semar ya dipol kakangku iya angka loro Kresna kakangku ora nrimakake Kresna kakangku duweni rasa meri karo Semar. Merga Semar kuwi pamonge Pandhawa, Kresna kuwi pujanggane Pandhawa. Teka Kresna ora isa mujudke gegayuhan sing dikarepke karo Semar. Mulane Ndaraturku rasa melu-melu. Ora sah anut grubyung ngendikane Kresna kakangku. Banjur kepiye, Ji? Ayo sowane Karang Kadempel liwat alun-alun ing pepungkuran mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada Pandhawa Lima Rawuh sowane Karang Kadempel nyekseni Kakang Semar kuwi bakal bangun kahyangan tansah marwamuring sukma sinukmaya winahya ing asepe Yudi yen to pancen kaya mangkono pun kakangmu melu nayogyani marana diage kantinan kadangmu papat lan sadurunge budhal kang padha sibuk pun kakangku ndur ngedaton yo barep kakangku ngestoke dawuhmu aku njaluk pamit iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Werkudara nganti Sang Hyang Surya kinarya madangi lakumu Bratasena remuk kanane remuk biasa Tru awake dhewe arep bangun kahyangan Bapak Semar sing arep bangun kahyangan kok iki malah endi jare Sinuwun Ndarawati saguh nyemayane kowe ora wis tak omongi to ha aja gampang percaya karo ratu ning iki isih kedurungane lho lali salah apes lan malah ya kowe mulai jatro tak omongi kowe iki gampang timen dipercaya ora aku jane iki tak mau ki ming memeng padu agene apa kowe percaya wae mendel wae iki sanga guru tak ngundurke cerita kok le aku mau memeng tenan padu wah ya wis ora apa-apa iki nek Sinuwun Ndarawati ben tekan kene dinteni kene tenan wae lah ya le dinteni kene tenan wae Bagong Petra Aja Mlayu
Kandrong Bolong nggih Ndara Setyaki ya karo Bagong nggih Ndara Setyaki madosi kula enten apa Gus pripun napa enten keterangan saking Sinuwun Ndarawati babakan pustaka Jamus kelima sada sing ngendikane ajeng diparingke kalih Petruk lumantar Sinuwun Ndarawati saking Sinuwun Puntadewa Petruk nun kowe ngerti aku tak omongi nggih pripun yen to sejatine Koko Prabu Rana Yogya niku Kakang Semar kepengin bangun kayangan nggih terus aku sing dadi utusan aku sing diutus ngundurke karo kowe Petruk tau nggake barang terus ya ben men ora guru mloho men ora guru ngono to ya saka ngisor ayo dadi niki jenengan mriki niki ming diken ngundurke Sinuwun apa diken ngundurke kula sing dawuh Sinuwun Ndarawati pancen iya ngono wah jan nek ngono ngerti kula wau muring-muring karo Sinuwun Ndarawati sebabe nika pun nyama asmane bapak kula lah nek sing dielek-elek niku Petruk mboten masalah wong Petruk niku elek tenan Petruk niku kere tenan ning bapak kula lho Gus bapak kula dielek-elek ngasih kok bapak kula enten sing elek-elek niku totoane nyawane Petruk mula kula lantimake nek sampean arep ngundurke kula nggih kula tak wangsul mawon ning wau napa sing dadi ngendikane Sinuwun Ndarawati sing isine ngelek-elek karo Bapak Semar pun kula rekam mengki kula aturke Bapak Semar mbuh Semar nesu Kresni nuwun Kresna dadine kaya ngapa kula ora ngerteni lho Gus Kira tak omongi ora malah yen ngono saiki nek pancen putusanmu kaya ngono kowe ora sah bali nang Kadempel wit mapano ning Gunung Amarta mboten saged kaya kula tetep kudu bali teng Karang Kadempel mati drek mangoyak kula wah iki ngapuin Sembara mawalendo bumi gonjeng kumaludok kondor gadok Kakang Gatotkaca piye Dimas Antasena nggone awake dhewe tunggu kahanan maraja Ngamarta lha kok dadi ora kepenak rasaku ora kepenak kepiye Dimas ning ngatasé iki kahanane lagi kaya ngene monggo ngendikane Sinuwun utawa Pak Di Puntadewa mau Pandhawa bakal budal ing Karang Kadempel iya Dimas wigatine arep nyengkuyung kakekne Semar nggone mbangun kayangan sing ora liya kejaba ya mung sing dibangun kuwi morale para kawula sak negara Ngamarta iya Dimas banjur kepiye ning kok rasaku enek sing ora kepenak Kang opo Dimas ning negara Ngamarta kok kaya ana perkara sing nutupi marang kahanan padange negara Ngamarta iki Dimas kedadak pelajaripun Punakawan Petruk lan Bagong Bagong mlayu truk mlayu truk Mudar tenan iki. Ngapa? Mlayu rono kecekel dishub. Tekan kene ketemu Satpol PP.
entek urip dhewe kon mongko ra nggo helm. Ya wis kae uang pelicin wae kok lah. Ora apa-apa, Tru. Lambemu ora senengane kok kaya ngono. Ora sapa ta kuwi? Oke dah turu Gatut Kaca ngono. Apa iya? Ha iya ngono kok. Aku kok pangling. Bareng saiki ditato dadane, ora tato ya nyuk iki gawan. Wah. Iki gawan, gambar bintang kuwi gawan kuwi senengane kok ora. Tak kira nek tato wah dan teneh tiwas arep melu gambar ora. Petrus kok ngendi? Kula. Iya. Kula ajeng wangsul teng Karangkadempel. Iki katine bali ning Karangkadempel. Matur kalih Bapak, nek Bapak dielek-elek kalih Sinuwun Ndorowati. Ning kula diuyak-uyak kalih ingkang paman garba ruci nggih Raden Setyaki Ndoro. Rekata Tian Gatut Kaca. Enon mampakaken narga kirata kabira Kresna Parta. Kresna Parta manahar saktinira. Truk Nun ngerti aku ning iki jaga kanan Guru Ngamarta. Nggih, lha niku kalih Ndara Antasendra. Antasendra Dengkul Murah. Kethak malah ora. Anu karo Ndara Antareja. Iya, Truk. Nggih. Njur sampean aku kudu ngayomi karo kowe. Nggih, mergo ketikane Siwa Puntadewa gegayuhane bapakmu ya gegayuhane Siwa Semar kuwi luhur. Nggih. Terus kula njenengan ngayomi ngoten. Ya, wis kowe lungguh kene mengko yen ana perkara sing arep buntu karo kowe. Nggih. Sing tanggung jawab lancur Pandhawa. Oh nggih, ngestokke dawuh Gus. Nata dilampun katututan lamun mangsa prawira digdaya ronang kono magawe gelare rawang angger Gatut Kaca Paman Setyaki nggih badhe tintak dareng pundi nyekel buronan sinten burunane niku munyuk kalih wingking sampean niku arep nyekel Petroro Bagong iya langka ana kuwandane Antasena lho konjur ngaten kok to saiki tak takon eneng kene sing bener karo sing kleru ki sapa? Sing bener mriku Koko Prabu Kresna. Njur sing kleru sing luput. Ingkang luput mriku Kakang Semar kalian Petruk kalian Bagong. Kowe kula dingertenke kuwi. Iya. Wah, kula niku ate nangis kula iki dijara kalih niku. Kula dijara kalih niku iso ditendangi sirah kula niki buktine niki tatu Bapak Bundas. Bar niku kula diuyuhi karo wong niku. Tenan Putruk? Wah, tenan iki saksine Bagong. Kok Bagong ora? Weh. Mbah le, aku ora roh. Iki nek entuk-entukan anu wajan Petruk dipulasana kali Ndara Setyaki wae pokoke ngenes nika kanane. Weh lah iki tak urusna lho iki. Aduh mboten kira kula babar pisan mboten tumindak kados mekaten. Nah, ora usah ngapusi. Saiki wis ketekan ngarepe lancur-lancur Pandhawa. Sampeyan mau karo kula karo wong tuwa wani Petruk ora gelem bali ning negara Ngamarta. Idak-idak ndalu tugel gulumu. Kula mangajar, kula mangidak-idak sira kula kanthi kula nanti harga diri. Aku ki dipadake apa to jare? Truk, ora acting lho kowe. Sing acting ki sapa?
Ating dungkulmu mlaca to ra. Mboten nggih kula mboten tumidangaken. Iki sing bener kowe apa kono, Tru? Kula ngene kae was belane perkara luput. Sinuwun Darawati sing elek bapak kula dibelani karo menungsa niku. Iki tak urus tenan iki majelis iki. Saja muntap lir kinentap duka yayasine pi. Netra kocak ngondarande. Badhe ngerti kono apa nggih? Iki perkarane ngene. Saiki tak takon. Nggih, napa? Sampeyan iki wong tuwa apa bocah? Wong tuwa. Bocah semene ngentek gempengan. Lah ya ngrumangsane to gene. Sampeyan iki nek ngrumangsani wong tuwa kudune sampeyan iso mikir, iku sampeyan kudune iso mikir. Akal pikir nalar budi pekerti iki dienggo. Molo. Mula dengkulmu. Wis menengo sita tak belani, Tru. Wah, nggih kula mang belani. Kula kaya rati harga diri niki. Kula arep nangis. Wis aja nangis. Engko tak nek udut. Asik. Tru kuwi jan ora engko tak bagae. Heeh, tegesane. Wo telek. Anu kok dikene kok nek tegesan santai wae to. Nek sampean kudune iki sampean ngrumangsani sampean ki wong tuwa, sampean ki wis gerang, sampean kudu wis udu bocah. Sampean ki kudune iso nggunakake akal, nalar, budi pekertine. Kudu iso mbedake endi sing pancen kudu dilabuhi, endi sing ora kena dilabuhi. Liripun kados pundi? Sik to. Siwa Ndarawati kan tak sawang saka peninggal batin kae nedeng owah gingsir penggalihe kae nedeng ketutupan ron salombo pin anjring alun-alun kae lagi kesasapan jiwaning iblis. Iblis. Sing ngakon sampeyan iku iblis utusine Ndarawati. Petro. Cangkemnya diem ya. Iya. Karo dibelane iki ora dilabuhi aja gambleh wae. Kudune sampean iso mikir. Saiki sinuwun utawa Siwa Ndarawati iki lagi ora rena penggalihe wekasan ora iso mbedake endi antarane kakekne Semar arep mbangun kayangan papane para dewa, endi lingkakan antarane kakekne Semar arep mbangun kayangan morale para kawusan Gunung Amarta. Mula saiki nek sampean kok arep melu-melu Siwa Ndarawati salah klaprah. Sampean ora iso mbedake bener luput, ala becik, bener salah, kleru, lurus, bengkong. Sampeyan ora iso mbedake. Nalar sampeyan ngono sampeyan sinebut Senopati Ndarawati ora jumbuh karo titel derajat pangkatmu lek mak cilik iki. Aduh, nggih. Ampir. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksami. Awit kula sampun bilani pakaret ingkang boten leres. Ha iya to, mula iki sesuk nek arep ngopo-ngopo dipikir. Aja waton nglabuhi, aja waton bilani wong sing urung karuan bener. Mergo bener mono kapirang dadi pirang-pirang perkara. Kowe rungokke ora? Wah, ngoyo kula. Iki larane raja meh. Boyo tenan to, Truk? Ora anu heeh. Sing bener tenan apa ora? Kowe engko aja kek ming tumbak cucukan. Petro mung tumbak cucukan. Malah tak uyuhi ndasmu tenan lho, Truk. Mboten ampun, sumpah ampun. Kula iki men iso jenengan belani. Kula iki ben jenengan iki belani memihak rakyat kecil kaya kula ngeten iki lho. Kula niku wis bola-bali arep tumindak. Kula niku ming nyendikani dawuh bapak lho kok niki malah dikongkon karo irengane Kresna. Wus, ngawur kowe Petro. Lho sampean saiki arep kepiye, Mak Cilik? Setyaki sire arep kepiye? Kula nedya nyengkuyung Kakang Semar nggiripun bangun kayangan. Lah kowe ngetutke Siwa Ndarawati
mboten napa-napa niku mboten sah diomongi ben wong sing klethekan jiwaning iblis ben selawase klethekan jiwaning iblis. Mboten ngaten ning wong iki nek iso ya didandani uripe kaya mumpung urung kebacut diomongi apik-apik, Sinundrawati diomongi apik-apik. Nek janjane ngene Siwa Semar utawa Kakang Semar iki lek arep mbangun kayangan iki mergo iki ngene udu kayangan sing iki sing dingenekke. Percuma, Tru. Nah, kok percuma barang. Iki aku ngomong daki-daki wong ngene ora do mudeng. Ngaten. Yo. Mula percuma aku ngandhani kok Prabu Kresna. Oh, ya wis. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa sing bangen perkarane etungane sampean karo Sinuwun Kresna kula mboten melu-melu lho. Iya. Aku sagu metu karo Prabu Kresna. Aku tak omong nek aku arep melu Kakang Semar. Nggih, ning karo kowe. Lho kok kula. Kowe sing wis ngrungokke sartane sing wis nampa ngendikane karo Prabu Kresna. Obahi ora iki, tau bayi. Napa? Rokok. Napa rokoke? Dados. Lho. Mbok liyane niku to niku wis ilat sepo. Ya tenor. Lah niku saya meleh wis. Ya anu wae. Napa? Hit obat nyamuk ngoten. Wis ora usah kakean gremsing tanpa guna arep budal udah budal. Iki kira nyuwun pamit. Nggih Ndara Antasena, nyuwun pamit. Ayo cepet Ndra. Angga. Putra lamun kawekasan Eka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta wila dalah iblis lanat Setyaki mboten dawuh. Kowe kok lungguh ning kono? Iya. Sebabe apa? Setyaki kok ndeprok ning mburi Petruk. Sebabe apa? Pangapunten kula sampun kawon kalian Mburi Lurah Petruk. Lho kuwi satriya pinilih, kowe iki senopati pilih tanding. Lah kok kowe kalah karo Batur. Sampean kok aja ngece karo aku. Ayo. Giri lusi jalma tan kena kinira, Mas. Arep aku mung wujudang koyo ngene, wah ning skillku silat. Haya, wates. Murid Shaolin. Temper bal ndasmu mutar. Ora Shaolin soccer. Heeh, Ding. Ayo, sampean arep ngopo sih Ndrawati? Wih lah dalah Petruk. Kowe nek gugu omong aku kowe aja bali ning areng kadempel. Lah aku sak karepku to. Omahku kok rentuk mulih. Coba, sampean ki sapa? Sampean mengeng-mengeng apa sampean ngingoni aku? Apa sampean ngopeni aku? Apa sampean nguripi Petruk kantong bolong? Petruk ora ngeyel. Ngeyel yo ben. Diam, yang belakang diam. Tidak boleh ada yang berbicara. Diam. Kalau kamu tidak diam, nanti kamu tidak pulang. Bersih kelas. Waduh, iki piye? Diam. Kresna iki piye Kresna? Sampun mendel mawon, kendel mawon. Iya, wah. Wedi aku digetak-getak. Antek Puna Ratu. Kondang galahe digetak Petruk kok wedi. Wah, aku wedi tenan ya. Mecicil matane.
Nah, mula saniki sampean ajeng nyungkuyung Semar napa ajeng gugu karepe sampean dhewe? Nek sampean ajeng nyungkuyung Semar bejo slamet uripe sampean. Ning nek sampean arep gugu karepe sampean dhewe, ngira nek Bapak Semar iku duwe niat elek. Sing nanggung perkarane jenengan selawase urip. Kresna iki piye? Yang belakang diam. Iya, iya. Ora meneng, ora mulih. Wis lah dalah kowe wani karo aku sing apamu sing tak medeni wae lah. Tiban senjata cakra mati Trinata ndole. Tibakno saiki sira. Mati kowe. Ratu ki nek ratu mental yuyu ya ngono kae. Ya apa Fitru? Otak nyamuk. Otak ora dinggo. Sirah ming trola-trolo kaya toples. Barang dipijeti klonrang. Bulur ana isine. Kewanen ya ben niku demi Bapak Semar. Iya. Ora kasih Koko Prabu duka. Wis duka mboten masalah, Gus. Jenengan lahir batin nyengkuyung kula, jenengan kedah ngiklaske kalungguhan pangkat sampean. Yo ora apa-apa Fitro. Nggih pun monggo. Saniki kempal teng Karang Kadempel mungkin apa sing perlu dirembuk kali Bapak. Yo Fitro. Iki piye? Iki piye kanane kaya ngene iki piye? Sampun Koko Prabu sareh iki mawon rumiyin. Koko Prabu sareh rumiyin. Njur iki kepiye? Iki kepiye? Iki carane piye iki? Petro malah kaya ngono iki kepiye? Wah, ngono nganti Petro bali ning Karang Kadempel, Petro matur Kakang Semar duka, Kakang Semar nesu kepiye? Awake dhewe arep dadi apa? Koko Prabu nggih sampun pesimis. Kuwi apa meneh kuwi? Sampun nggadahi raos Mas kuatos. Sampun sakmenika kantun nderek kersanipun pikajengipun ingkang rayi Ndorowati. Kowe arep ngopo? Sampun kula aturi nderekaken lampah kula badhe sowan dhateng pundi? Oh ya wis aku manut karo kowe Yayi Kresna. Pantara Ratri among cipta pukulun tan ana liyan kaeksi mila katora kangsun ndomane prasasat
kang ulun kang sumembah mo gweng Pratandha Prabu nyuwang kagungan to sing sacampu ate katonasta kulon latenara ati Rama dewaning suwun Sudhe Sri Kardina dadi angkala radyan Mas Patih Raja Dewaku ora mokal hawa ning kayuwangan dandang mangore krasa panas jebul ana titah pujangkara sing sowan ngabiyantara ana ngersaning panjenengan ulun Kresna padha kanthi raharja sak praptanira nggih kulup Kresna wayah ulun nunamit masang Kalimantabe tinebena ing lodoni demawahing tawang-tawang linepan ing nolak manu Kanjeng Ibu Betari Durga kepareng paduka amiji dhumateng piswanipun ingkang putra inggih ingkang wayah punata Ndarawati sewu-sewu kalepatan kula kemareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Ibu ya nggih kula nata Ndarawati sirat kita atur bekti kelawan panjenengan ulun pangestu ulun tamanana nggih kawula mundi andadosna jimat paribik ndayana ning kasantosan Kanjeng Ibu ora prayogana nggih sampun boten kirang prayogi Kresna wonten timbal ingkang adamu gawe kaget penggalih ulun apa to sajatine kang dadi wigati kita dene kita sowan ngabiyantara ning kayuwangan dandang mangore ana ing setran ganda lumayet iki nggih sewu-sewu kalepatan kula tadah wadana jagung mangaksami Kanjeng Ibu saestu sowan kula menika sepisan tetinju dhumateng paduka ngabiyantara kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sandapupada madu Kanjeng Ibu Betari Durga iya nggih ulun tampa nggih angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging pancen kula menika ingkang minangka dados tetuwak ing para Pandhawa kula menika ingkang minangka dados pujangganing para Pandhawa Blakasuta kula rumaos perkewuh awit dinten sakmenika Kakang Semar Badranaya nggadhahi gegayuhan ingkang linangkung dhumateng kabisanipun inggih menika Kakang Semar nedya kepengin bangun kayangan Duh Kanjeng Ibu sewu-sewu kelamatan kula Kakang Semar inggenipun badhe bangun kayangan menika mbetaken syarat srana inggih menika wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada mila gandeng kawula mboten sarujuk kula suwun sartanipun kula nyuwun tulung kula nyuwun mintasaya dhumateng paduka Kanjeng Ibu Betari Durga kersa paring pitulungan dhumateng ingkang abdi punata Ndarawati kados pundi serananipun anggenipun badhe ngurungaken Kakang Semar anggenipun nggadahi gegayuhan inggih menika nedya kepengin bangun kayangan Kanjeng Ibu
Uta Pandha tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana Samirana lan marayang wisikan magulingan ema batu ora ngira babar wisan yen to karepanmu kaya mangkono Kresna ya ora dadi ngopo saisa-isa pun ibu bakal sak piyantu kelawan seneng kita injih matur sembah nuwun ngaturaken manungking tanpa pepindhan iya ora dadi ngopo tiba sepadha-padha kula marata kang saka kuwi Wirambana Dewa Frifun wonten timbalan ingkang adhawa Kanjeng Ibu Menari budal kabeh wadyabala saka Setran Ganda lumayet Jem setan meri mayangan ilu-ilu banas mati yang lengklek belum ngatandak ngebjui merenganan karang kademel oh inggih istaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan ngati-ati aja kaya bocah cilik Wirambana Dewa tengarane ngajuret kang maguru kangsa tetekat ya putula para panjriting turangga SD rakata ingkang Daja layu sepi wah ngagrah bergagah kuwi ondo mentang nang gede sapa takon karo aku Senopati Ndrawati Satra garba ruci Raden Hari Setyaki tambah yuda Yuyudana Wresniwira Singa Mulanjaya oh lah kebarat jenenge akeh bali takon karo kowe sapa aku Keseting Benari Durga aku Tumenggung Panigas Jangga ya kowe arep gelem minggir ora pancen iki dalanku kowe sing kudu minggir lho ayo kowe minggir Semar ora kena mbacutke karepe kene bakal bangun kayangan lho piye to ki sakarepku wah edian yo ditenono kuwi aku ra nrimake yen to kowe arep kiri kuda karo Kakang Semar kuwi bakal bangun kayangan ajange dadane Setyaki oh babu arep opo Lena pandam tebak dadamu dadi randra bojomu Singalena prapteng lalis Panigas Jangga
Bayu. Ayah. Bablas. Ending tenan wayang ya, ending tenan wayang. Awas kowe. Wah! Ayah. Wah. Oh. Gatotkaca nalika semanten nyumurupi kawontenan wonten ing padukuhan karang kadempel kocap nalika semanten geger madening padukuhan nalika semanten sedaya mengsah den tebak mundur dening Sang Gatotkaca eling-eling satriya sekti kalintang jayane ngaprang mila ngongasaken marang kridanipun Sang Gatotkaca nalika semanten sangka sela-selaning melarapan datan mangertosi lampahing alus bangsaning jim ingkang nganglang ngidri karang kadempel kocap nalika semanten ngalamun Sang Gatotkaca sigra kang slupan wujuding buta gru-gru ambalik kaya yaksa narajang barisaning wadyabala karang kadempel pergiwa dengkulmu Ndara Antasena matur Ndara Antasena piye Truk arep matur apa anu Gus nika ingkang neraka ingkang neraka kakangku ngopo ingkang neraka Ndara Antarja Ndara Kang Gatotkaca ning aduh gelem dhewe we lah kok iso ngono kae piye Truk mon kae udu karepe dhewe napa nggih iya masa aduh gelut kaya ngoten ora karepe dhewe
Nika biasane niku kalah, ngegame kalah terus do baku hantam. Ora mergo kuwi. Lah pripun? Jan ana laku ning gaib. Weh. Gaib barang jebule. Iya. Bangsaning dedemit sing ngangsrupi karo Kakang Antarja Kakang Gadukaca. Mula padha raimut Purwadasena mekasan padha gelut sak geleme dhewe. Wah, lah nika kudu karepe asi to. Dudu. Njur pripun nika nek ajeng nambane nika kesurupan niku padha karo kesurupan. Wis matur bapakmu wae. Ah wajan. Wah iki nek ora matur Semar edan tenan iki anane iki. Kakang Prabu, Piye Kresna? cobi to dipun tingali Piye? bangsaning Jim baju barat wadya saking sitran Gondolo mayit sedaya sampun makarya tandang karya ngebyuki Karang Kadempel. Njur awake dhewe. Paripaksa kedah purun nyaketi marang kawontenaning padukuhan Karang Kadempel. Oh ngono. Nggih. Ning mengko purang kawangun andri Kakang Semar. Mergo Kakang Semar kuwi apal karo aku karo kowe. Nah aku arep murungke kekayuhan Kakang Semar karo Siadi. Serananipun sampun ngantos wujud nata Ndrawati miwah sampun ngantos wujud nata Mandura. Oh njur karepmu. Kula nedya salin wujud paduka kantun ndherekaken menapa wujudan ingkang badhe ketingal kok Prabu. Oh iya, aku tak manut karo Siadi Kresna wae. Bareng iku nyambut gawe. Iki Prabu. Wis Kresna. Sampun Koko Prabu. Wis edian sandangamu. Sandangamu mau biar gagah ketolik gagah. Aku wujud apa? Panjenengan wujud macan. Piye? Wujud macan. Wah, piye aku kur dadi kucing iki piye to iki? Sampun Kresula. Samenika ngebyuki kawontenan Karang Kadempel. Wah, yo ora apa-apa. Wah, rada ngrekoso iki. Ngrekoso pripun? Kok nek aku kecekel wong sirkus, dikira aku macan sing iso omong. Sampun meneng mawon. Yo. Kula badhe paring asma Prabu Kala Maradewa. Lajeng panjenengan sinten? Wah, sapa ya aku wis entekan jeneng aku. Wagimen wae apa ya kok? Sinten? Wagimen. Sakarep paduka. Wah, jan aku entekan jeneng tenan iki. Wis kok sak kecele wae, sak kecekele wae ya Kresna. Nggih. Monggo ngebyuki kanan Karang Kadempel. Ayo budhal bareng pun Kakang Yai. Oh, ya. Oh, bayar.
Yanira kang para prajurit lamun bisa samya angu lata kadhe ngene caritane andale sang Prabu sasra paweng mas mati lan patih wanda labuhan nipun tan kinalong tri prakara guna puroning kang tenan tapi noni trahu gugak satulita mel-mel Gus. Sinuwun matur sembah nuwun sanget ki sinuwun. Teka paduka sampun niliki kawontenan wonten ing Karang Pratisan. Paduka ugi sampun damel para kawula rumangsa digatekke kalih sinuwun Puntadewa. Matur nuwun sanget ki sinuwun. Ngapunten kula pitung sasi mboten sowan niku. Pancen kula jarak merga kula gede kekajuan sinuwun. Mila Gandeng Paduka sinuwun Puntadewa sampun rawuh mriki malah sisandine kula le nembung. Bilih anggen kula badhe manggon kayangan menika ngginakaken syarat srana inggih menika pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada. Iya Kakang Semar. Ingsun ya wis mangerteni apa kang dadi sedyamu. Ya Dipol, senajan to nalika semono Kresna kakangku rasa rujuk lan duweni niat ala kelawan kowe lan kepengin murungake anggonmu bangun kayangan. Mboten napa-napa kuwi. Sing jeneng wong dikegayawan iku sing jeneng lalakon iku mesti wonten kesandung kesrimeting lelakon. Iya. Mula adile dilakoni lan adile kedah nampi merga wong urip menika namung tanpa pahwitan. Iya. Mila saking menika kula malah sisandra ajeng nembung niku Pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada nedya kula ujubke donga. Mugi-mugi ing sak mangke anggen kula miwiti mbangun kayangan sageta kalih sing sambikala sinuwun. Iya Kakang Semar. Aku ya mung bisa nayogyani sartane nyarujuki lan bakal ndak aturake wujuding Pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada. Muga-muga bisa kalisniring sambikala anggone Kakang Semar mbangun kayangan ya mbangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta Kakang Semar. Nggih sinuwun. Mareka den mrayetna semuriris.
kocap Sang Kilurah Semar Badranaya Mahasing asemun tintrim kawontenaning batin Sang Nayantaka nalika semanten sampun mundi wujuding pustaka jamus Hyang Jimat Kalimasada arsa den ujupaken donga kocap nalika semanten eling-eling najan drajating Panakawan nanging tinampa apa kang dadi sedyane sak ciptane dadi sak sedyane ana donganing Sang Kilurah Semar Badranaya kapireng dening panguwasaning Hyang Mahanasa kedadak niat ancas gegayuhaning Sang Nayantaka nedya bangun kayangan bangun jiwa moraling para kawula negaring Amarta kasembadan den lampahi dening Sang Nayantaka nalika semanten tumedhak wujuding wahyu kamulyan miwah katentreman wonten negaring Amarta dadi ayem tata titilan tentrem kawontenan wonten praja ing Amarta. Sing langit kelap-kelap katon bergenjang alis risang meweh gandrung sabaran katuluger dereng ngantos paripun ingkang sami mbal wacana kedadak nalika semanten lajaripun Panakawan Petruk Kanrong Blung Dumajuk tanpa larapan tiwasan Pak ngancur lampahe angin tarangane ngarga kara-karane ta kakiri arek bumi prakambita sada lama ngambak-ambak hutan terasawar ketiwasan Bapak ketiwasan Piye Petruk Ndara Gatut Kaca kali Ndara Antaraja gelut niku ora karepe dhewe jarine Ndara Antasena nika kang slupan jiwaning iblis edan aku roh iki bokale sapa aku roh iki bokale sapa Petruk wis aja kuwatir tak petukane dhewe gujeken bendaramu loro kae nggih Pak ngeslaken dawuh
Ayo kowe ora apa ahe. Loh, mari to, mari matane. Wah. Seruh dimut ndase bareng. Yo nganti kluprut kita. Kinclong. Kinclong ala kinclong. Meneng. Wah, jan wis jebul marene wong kesurupan ki gampang. Dimut ndase mari. Kuwi tambane ki, Tru. Mari yang matamu. Seger ra. Semar ke ngapa tugase? Petruk ki rak tambahan. Landing kowe. Ah wis mari kok. Apa wis? Wis. Apa reti dongane ora ndonga. Lah piye? Tak mut ndase doan kowe. Ban nganti do kelamah. Do ndalir ya ben. Ora bambung. Tiwas sak silihke pustaka. Niki pripun Pak ngantisipasi ben aja ana sing kesurupan. Seranane gampang Petruk. Iki dienggo pageri omah. Kowe ngongkono kabeh kawula sak ngrangkat dempel saben ngomahe pageri kon naleni janur terus lawange uga kon naleni janur. Oh nggih. Ngono? Nggih. Sing ping pindho aja ana nganti sing ngalamun. Nek nganti enek sing ngalamun gedene kesurupan kang slupan aku ora tanggung. Oh nggih. Mosok ora oleh ngantuk, ora oleh ngantuk. Ora oleh turu. Nek turu genah kang slupan. Waduh. Aku ngantuk iki, Mir. Wis ora entuk. Dimpet. Rada padang ta. Ah iya. Aku yo ngantuk. Kene tak laleti gas gagah hiduku dhewe ora. Banger. Ngene tak padang. Tenan ora oleh ana sing ora oleh ana sing kesurupan, ora ana sing ngalamun, ngantuk ora oleh. Tenan ya, Pak, tenan. Ora oleh ana sing ngantuk. Deloken kae. Gareng ngefly. Ngefly dhewe. Kae Kang Slupan Petruk. Wah, edan tambah nono.
Piye apa diombeni mencretan apa piye? Lambemu. Jijik yo ora tenan iki aku mumpung krasa. Lambemu kok ora. Tak mute ndase wae iki mbeng iki pokoke simpel-simpelan. Ora anu iki. Coba nah. Ya coba. Kok isih balik matane iki. Nyok, munyok. Wah. Wis mari. Mari. Ning mripate isih malik. Dasare kira. Cah kucluk. Iki mau akibar dolanan ngono kata. Ya to. Mengenaskan kanane. Ha iya. Kowe aja ngalamun leng ora. Mikir apa? Mikir utangan. Aku ki bingung piye lek arep omong ning pengarepku. Lah piye? 700 rong tak balik ya. Monggo dhek selak butuh arep tuku produk ki. Lagi aku ki ngapa? Jare kowe iki dewan. Lah dewan kene urung bayaran padha wae. Bayaran menggo tuku. Perkara ora genah kok. Ayo, Mas. Ayo iki demite akeh tenan iki. Ayo iki njaluk mantra Bapak. Oh, njaluk mantra Bapak. Selamat. Selamat le. Netrane ngokor apa satane ngokila rengane karo sageter kene dongane kang lir wowo sing bene panca matur Bapak piye meso niki nek ora ditrenggalangi kanggo donga niki demite saya akeh. Duh iso ira, pun saniki wis do ngetok. Syukur. Iki tak nehi donga ben kowe nek weruh demit, kowe maca donga iki demite kobong. Napa kowe ayat Karsi apa? Hus. Donga iki arane S11. Apa wimer? Sinten sing sumerep silit sapi saged singsut siat-siut sae sanget. Iki donga apa? Wis manut wae ora. Apa mau sinten sing sumerep silit sapi saged singsut siat-siut sae sanget. Sinten sing sumerep silit sapi saged singsut siat-siut sae sanget. Dadi Alge gong. Luweh. Sinten sing silit? Lambene kok edan dah. Udus sastra mulya memayu hayuning bawana mbabar kamulyaning sati. Dar siji. Gampang terus. Wes. Ublek utak tak gudak tukat sastra mulya blek utak tak gudak sastra mulya memayu ayuning bawana
babar kamulyaning jati sastra mulya memayu ning bawana babar kamulyaning jati blekul tak blekul modar kowe pol Mbah iki kok enek pocongan duwer lambene iki penyaran apa ya ki sebrakanku 700 balekno sebrakanku 700 balekno sebrakanmu 700 balekno sebrakanmu 700 balekno Sing ngedram. Aja iki lah, aja iki. Kayak mirip seseorang. Aku kuwi, Gong. Duh kebagusan aku kowe. Ha iki sing benang penerus. Sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Kebur dhewe-dhewe. Wah. Ki piye le omongan apa ya kudu ngene to ki? Kok iso ya? Ha iki kupinge loro bunter-bunter ki. Sastra mulya babar kamulyaning jati. Uch. Mulane kene rene. Sastra mulya memayu ayo ning bawana babar kamulyaning jati. Kuwi kek dipateni wis kene wae critane mati ngono ya. Ha. Golek nah liyane. Langsung tak ayo. Mahuk ini. Kok kaya gari. Sastra mulya memayu ayuning bawana. Sastra. Udus. Telak. Sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Lho. Ha iki wanda penjilat. Maksude wanda iki bentuk wajah. Ha iki mata duwiten iki. Iki mesti nek nyambut gawe sembuyane sing penting duwite ngono kae. Matine kebrukan dompet gede. Entek. Ayo Sukimen pulang. Bantu ban Kakang Semar. Ayo bali wadya balamu semono bane jak bali. Inggih. Sik. Bantu ban ampun ngaten to. Simpang 7. Kowe ra nganggo apa piye? Bantu ban gila nih nah. Sekali putaran, setengah putaran bersihkan sel kulit mati dan kotoran. Wah. Woi latala satrio kagak piteksa kowe sapa? Pindah tak takon ro aku apa urung suwe lehmu dadi buta. Edian kowe ya.
Mati Triyagaya Semar kon murungke kekayuane nggone mbangun kayangan wis sing tak urungke dhisik. Ayo. Markodara Sala ya ala ya. Ya. Ngawur ora ngene edan ora Werkudara. Dadak dadi buta barang men ngopo. Ati kaya wangun-wangun. Edan kowe. Jo ngapura Semar. Iya. Saiki Iya. manunggal karo kadempel. Iya. Kecak. Iya ya Werkudara iya ya. Wah. Wah. Wah, kucinge sapa ya ki ya apik men. Anggur ae dikalungi bareng ya. Wah! Lho kucinge samune wah. Wah, edan. Edan iki. Iki edan tenan iki, edan iki. Hei. Senengane. Arsa madange jagat.